kahanan ning sejroning kedaton Galuh Agung. Sepi kingkin berata kayuyuk. Prabu aja kaget. Prabu Agung Medang Barat bakalan kedadian Rajapati ning sejroning kedaton Galuh Agung. Astaga. Mas. Hati-hati Rai. Siapa kok Kak Mas? Sarah Winda ora mestine Sarah Winda bersanding lawan Prabu Medang Barat. Kisana Ya, kumawani kumalancang tengah wengi sira manjing istana Galuh Agung. Rai, ora sopan perwira prajurit ing Galuh Agung nalika mlebuning keraton lawan sembah sujud dodok pada debek nanging sira lantang manjing keraton tengah wengi tanpa ngupai biwara. Prabu, mungkin Prabu Medang Barat ngrasakaken apa sing dadi niat lan tujuan marganing aku mlebu ning sejroning kedaton Galuh Agung. Lamun sira satria, lamun sira titisan Andanawari Rembese Madu Wijilan Tapa, secara jantan kesatrian, buka cadarmu. Siapa jati dirimu? Lancang temanku kok Kak Mas. Kak Mas. Astaga. Surya bangun! Biadab sira. Siapa? Wani-wani ini sira tengah wengi manjing keraton. Orang hargai rajamu Surya bangun. Kelawan ngulus pusaka. Berarti sira duwe niat blesak. Apa tujuan sira tengah wengi manjing keraton Galuh Agung? Prabu, wis dadi pepesten ning sejroning rentetan sejarah Galuh Agung. Prabu Medang Barat kelawan kang dadi sinandingan Permaisuri Agung kaya dening Nyimas Ayu Sarah Winda saat lan waktu kieu Permaisuri Galuh Agung serahkan lawan Surya Pangon. Lancang sira. Tahta kekuasaan Galuh Agung sing bakal angreh niti mukti ngancik ning Menara Gading. Mestine Surya Pangon kang lunggui sebagai raja di raja ning wilayah Galuh Agung, Prabu. Biadab keparat sira. Enak sira ngandika ilat ora bebalung lambe ora winengkon. Aturan dinasti dudu sira kang berhak dodoki klasa gumelar ing tlatah Galuh Agung kejaba putra-putra isun. Ayo milih aja nganti isun undang prajurit Sebagai penerus dinasti para ratun Galuh Agung, ya benjang babar lan lahirnya si Jabang sing bakal sambung watang putung ning bumi Galuh Agung sing mestine waktu kieu secara sah Sarah Winda bakal tekawin lawan aku Surya Pangon supaya ngelanjutkan garis keturunan putra para raton ning bumi Galuh Agung. biadab Surya Pangon sira dianggap remeh
senajan usiana wis lanjut. Ayo roka jiwa begal perwana rebut urip fungsi pati. Nang Mas hati-hati. Lamun masih jumeneng tapak wayang-wayangan isun, ora berhak sirang rebut garwa isun, ora berhak sirang dodok rasa gumelar. Mas Dia hati-hati. ke barat. Awitnya nama sidem Mastu, nama sidem Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa. Yep, bas. Mas! Aduh. Dewata yang agung Kang Mas, awas hati-hati Kang Mas. Kesawangan wani puas teman kuno satoet Kang Mas. Surya Pangon sirah mancing keraton beber ilmu gumelar saktian. Ayo sapa kang unggul di antara sun sirah. Mas hati-hati Kang Mas, awas Kang Mas. Supaya sun ngajal angin pusaka. Ya. Ayo Prabu, saat lan waktu kieu wis dadi ketentuan. Sarah Winda sang permaisuri bakal melanjutakan sebagai pewaris sambung watang putung para raton Galuagung, Tutu putra Prabu Medang Barat. Tapi pinastine Kang Mengko bakal melanjutkan garis keturunan Iwal Prabu Surya Pangon sing bakal jenjemi pemimpin ning Galuagung. Sira sadar Surya Pangon diangkat derajate, diangkat jabatane atas dasar isun kang berjasa marang sira. Oh, awitnya nama sidem Mastu, nama sidem Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa. Yap, bas, bas, bas. Kurang ajar. Ilmu kana sing basah gede sepisan manik. Om, awitnya nama sidem Mastu, nama sidem Om. Surya Pangon Pewirangan. Om Apa kang? Swastiastu, nama sidem Om. Tukang lampu dia pengen duit. Aduh. Om Swastiastu, nama sidem Pangestuku Raja Dewa. Pangestuku Raja Dewa. Aduh, lega. Aduh, Wes, maksa baik. pantes ka sampean manyipat tadi wong edan Surya Pangon. Kaya konon Prabuku. Aduh, Lagi apa-apaan sadar beli Surya aduh. Pangon. Bakal wis ndelengaken wong sing lagi mbobot lagi ngandung. Apa maning wis wayahe. Bareng kita bakal wis demen bokong gede, weteng gede. Kayak ngapa rasane wong sing lagi ngandung, sing lagi meteng. Pengen ngrasane wong sing lagi meteng, Prabu. Oh, Ya akeh ah,
Kebo meteng ya akeh, wedhus meteng ya akeh. Prabu mengomongnya ku. Surya Pangon, Ya Prabu. kita masih membuka pintu maaf kanggo sira. Mengkonon. Sebab sira salah sawijine panglima andalan ing Galuh Agung. Apunten Prabu. Waspadakaken Prabu. Apa? Ana Ana salah. musuh maneh. Iku sawangan Prabu. Kenapa sih Kang Mas? Waspadakaken Prabu. Ana salah sawijining cahaya Ana apa rai? Anak apa Kang sing Mas? gawe silo ning pandenengan Prabu. Ana apa? Ika waspadakaken Prabu. Anak apa sih Kang Mas? Ana apa? Ika sawangan ka Prabu. Kang Mas? Aduh! Ah! Kang Mas! Kang Mas! Biadab. Percuma sudah diangkat jadi panglima. Surya Kang Mas! Ning sapa sunitip diri Ning sapa sunitip raga Wis percuma senajan sampeyan sungkan sun masih tetap kelingan wong kasep ning waktu lagi barangan waktu pengen sampeyan lelarak kula padahal kula kumbakti mamae pikri nurut sa perintah yang laki Rai. Titip anak Rai. Ya Betara Dewa Agung. Biadab. Biadab Surya Pangon. Sing kuat Kang Mas, sing kuat Kang Mas demi keturunan Kang Mas. Orang Kang Mas. orang Kang Mas. Banyu mataku macakan melimbang-limbang. Sing kuat Kang Mas, sing kuat. Demi keturunan Kang Mas, sing kuat Kang Mas. dudu manusia Surya. Pantesan arane Surya panas tumidake. Rai. Kang Mas kula. Ya.
sungkat kaya berikuat ngadu lara lawan pati Sari Winda karo Sapa Kang Mas. Keturunannya sampean Kang Mas. Kang Mas. Jangan ngemek-ngemek Surya Pak. Jahat Surya. Kejam sih orang di perasaan. ning sapa suritip diri Sarah Winda wis dadi pepestaning sejeroning goresan sejarah tumiba lawan jantur ceritaning Upapati Sudarma Upapati sejarah Galuh Agung iki bakal nglahiraken peputra sebagai sambung watang putung putra para raton Galuh Agung Iwal putra Surya Paloh mula aja netesaken banyu lerang sekarang dong puji jalma pasrah lila sakrasaning Gusti Surya Pak. ya Setan apa jurik apa sih bisa kerasuk pikiran Sira? Tega Sira bunduk. Padahal kamu Medang Barat eman sayang karo awak Sira. Di saat Sira urip susah, Kang Mas Prabu Medang Barat sing ngangkat derajat Sira. Tapi apa balasannya? Kang Mas. Sarah Winda sepisan maning usap tetesan banyu larangan tetesan banyu mata ayo kerahkan barisaning para mandala saumur bibakal prajurit panewu saking Galuh Agung kematiane Prabu Medang Barat sesuai kelawan tradisi kang dadi keyakinan lan kepercayaan kita nganakaken suwijining upacara ngaben dibakar jasad Prabu Medang Barat aladene hal jabang singananing bobotaning Sarah Winda secara sah iki putra pewaris Galuh Agung waktu kian sing bakal bersanding ancik ning Menara Gading mimpin Galuh Agung tutu Prabu Medang Barat tapi Prabu Surya Paloh sing teliti ngati-ati Bangun. Kayaklah kamu mau ngubah Sira. Au. pokoknya Coba gede ngajar Surya Pak. raine ambak wetenge gede kaya ngapa rasane wong wetenge gede bokonge gede Delak-dak Sira. Ciriban cibak jadi miming ayu lupita sarang mame pikri ayu denok bunda denok saja nangis lanjutaken sebagai penerus sambung watang putung putra sing bakal jenjeming lungguh ning Galuh Agung Iwal Jabang
sing ana ning bobotan lan kandungan sira mula waktukin aja sampai kelawan rasa kepatiwasa sawise ketinggal ning Prabu Medang Barat kaya konon Sarah. Surya Pangon. Ibarat wis laka pilihan Batinda Sariwinda. Ya. Ibarat wis takdir nantukaken turis waris bagja diri. Ya. Lamun bener ucapane Surya Pangon makonon. Kelawan berat hati Sariwinda Sarawinda nerima secara sah disakseni ning toko suci para rahib para dharma diaksa sing ana ning wilayah Galuh Agung yen sira bakal tepung krama ketepung jodoh kelawan Prabu Surya Pangon mlebu ning kenyapuri ala dening jasade Prabu Medang Barat sedela maning bakal ana swijining tradisi adat sesuai kelawan keyakinan acara ngaben bakar jasadeng Prabu Medang Barat. tapi kok dengan Surya Pangon kula pengen duwe jalukan kelawan awakmu Apa sing dari pada jalur? padane Sariwinda gelem lan urut karo awakmu tapi tulung sedurunge jabang bayi lahir ning alam dunya salirambung aja kena nyampuri. Hari kita pengen ngalami wong lagi meteng sih piye? Rame temen. Ya kita pengen ngalami kayak ngapa rasanya wong lagi meteng. Ana wong edan lagi meteng kan? Cek. Kayak konon. Lamun gelem turutana Ya. beli gelem terpaksa tak tolak cinta karo Wes, Sarawinda. apa-apa. Mader pikader nunggu saat sing tepat bakal babaran. Sanggup? Lamun pun kang tadi penjalukan. Ayo mlebu. Ala dening jasade Prabu Medang Barat sedela maniki bakal dibakar sesuai kelawan apa sing dadi tradisi sing ana ning wilayah Kang Mas Medang Barat ampura Sariwinda Kang Mas wis aja ditangisi ampura Sariwinda Kang Mas mlebu mana aduh bakal wis kelingan bayangaken Permaisuri Agung Galuh Agung ya Prabu beli bakal anggone tek sia-siakaken jasad sing mesti niki bakal dadi salah sijining komaralan wibawa kang ana ning wilayah Galuh Agung salah sijining bendera setengah tiang Panji Agung bakal dipajang ning tatar wilayah Galuh Agung melu berduka atas kematian yang Prabu saking wilayah Galuh Agung Tegawa bakal tak siapakan sujining pancaka kanggo bakar jasad